Asli ora asli dong, kok gede temen je. Asli ora yu asli dong. Masamu. Bo berat, cek berat dosaku loh. Cek berat dosaku. Palsu ya iya. Wis tau palsu kok mbok simak. Ayu raine tak paling wis ra nyokot. Lah iya. Ojo mbok cintai ra nyokot. Lah wis ra nyokot berarti wekmu sing cilik. Ngono, wekmu sing cilik. Lah wis ra nyokot kuwi jenenge wekmu cilik. Ora sik wong wit. Lah wong wedok iku elastis ya Mas, elastis. Lah ra nyokot iku wekmu paling wis ukurane cilik. Janda apa duda? Saya lagi cari jodoh untuk pengganti. Janda apa duda? Sampai ini kilo tapping ya apa sih? Janda pirang simpenan pirang-pirang. Orang aku ora pirang kok. Aku loh gak pirang. Tidur dengan kamu bisa meninggalkan sesak napas. Sudah no. Malah pingsan awakmu. Mbak kuat ting pirong. Gak masalah. Ayo dimeteng bareng-bareng. Mosok di komen iso meteng aku, oh gampang men yo. Kalau aku lucu berarti yo. Ana 10 kilo kuwi, mbok urung tak timbang. Enggak takut dosa ya. Emangnya aku ngapa? Emang aku di sini buka-bukaan. Aku di sini nggak buka-bukaan kok masih. Share lokasi ayo di meteng ini cah. Sore juga Mas Muhammad. Wih, sing ngomong metengan nih bareng-bareng pancen. Lah meteng bareng-bareng terus piye? Lah nganggo lah nulis akte nih piye nggih? Akte kelahiran piye coba. Lah lah meteng lah sing ngetengno akeh niku terus sing bapake piye nggih? Aktene ya bapake oke. Masuk ya bapaknya siapa? Bapaknya oke ngono. Diganjel yo. Ganjel bataku masih aneh jenengan Wardi Warso Marno. Anake siji bapake songo. Lah yo, terus ngono ki piye? Heeh. Aktene iku terus nulis apa jenenge? Coba njegek sitik yu. Mau ora mbok sawerok. Buah manggis buah gedondong. Hai manis, goyangin aku dong. Jenenge Marsudin wae. Ya lak wedok, lak lanang. Lak wedok piye? Terus lak wedok piye? Anake ben rame-rame. Aktene yo atas nama bapaknya bareng-bareng ngono. Yo kan ditekoki namanya siapa ngono. Mbak Mame apa toh? Mamku dedek Mas. Lek wedok yo Yanto, lho wedok masuk Yanto. Kenyang kalau minum susu enak tiap hari yo. Isin apa kuwi? Batako. Alamak. Maam dedek karo sentra. Wes aku selungguh jejeg. Wes selungguh jejeg. Jangan kau matikan lampu rumahku baiknya. Awas kena jarum ya. Yo ben to kena jarum wis biasa aku. Aku kena jarum udah biasa. Sudah terbiasa aku kena jarum. Sik tak ukuran piro jan? Bu ukuran dhewe. Ukuran dhewe. Aku suka gaya loh. Gaya apa? Serang mana? Aku nggak di Serang. Aku nggak Serang. Cilegon.
Kok ora mbok jawab to kuwi asli apa ora? Dijawab asli. Asli. Jarem bingkok. Masa asli? Ya asli dong. Takok tok lek dibuka manuke apa dheweke cilik. Apa sih ku jane? Berdiri ya Mbak, kok tak nggak tahu berdiri. Terus aku lah berdiri apa? Orang nyawer ngongkon-ngongkon berdiri. Umurnya berapa Bun? 56. Nggo cepet jan mantep, nggih cepet lambemu. Mbak berapa kilo? Selah Mbak, mbok orang tak timbang. Saya takut ukuran piro manuke cilik maksudnya. Mbok manukmu lho manuk paling manuk sak anu, bidang muli. Iki apa cuah? Enggak kabotan Mbak, nok jalan. Ora tak cencang kok. Hadir Pun. Halo, salam kenal, selamat sore, salam kenal juga. Gendong apa Mbak? Gendong galon. Bi anak